Iki ngomongane teko ngene kok iso. Masuk. Kondi mau le. Oh. Dadi ora aku mikir gak ngono Dek. Aku krungu gamelan tak tili gamelanku saya utuh. Yo ora ngono kok. Lah. Lah wong Jawa aja lali Jawane. Iya. Piye le? Mergo iki wis sore. Heeh. Piye? Mergo aku krungu ning gone Mojopahit iki ono gawean kang akeh banget. Oh ya tetep ning Kutaraja kono tem gawean pirang-pirang. Pengen mulyakake simbok lan simbah aku kepengin tunggu ning Mojopahit nangis. Piye le? Iki kepalaku bebas. Lah kok iso? Ya adikmu rewel iki ora tau pegang sak rambut. Oh, iki mau aku saka Tegal nganti jujuk omahe sampean, makanya aku titip eling. Aku bakal lunga ning Mojopahit, nanging welingku yo. Welinge mau apa le? Mengko yen Joko Pujan tumekone papan kene sampean sakatrine. Ojo nganti kondo yen aku lunga ning Mojopahit. Dadi welingmu iki aja nganti Ono. kondone. Kowe metu guri enak Cek kono wae. Ben ora hati-hati ya ngomong dengan eleng-eleng. Ben entuk gawean ning Kutaraja kok nek ana pujan tekan kene. Aja diomong yo kudu wong awake dhewe kudu mulih koyo tekan kene. Lah iki cah ya bocah. Kan dia cah. Wah remuk banjir. Remuk banjiran mbok takoki ae. Ki lha apa kowe? Ya aku golek kakangku. Hah? Sapa ngerti Piye? sampean ki weruh kakangku. Lho kangamu dak ning Tegalan golek kayu ah. Ya aku mau ya kok Tegalan. Aku turun yang gubuk. Terus. Wong loro karo aku kakangku. Lah iya dak wis ning kono lah kok mbok golek ini. Ya sampe aku tahu kakang ora ono kok, Kak. Ora ono le. Gak ono. Apa? Nek mau kondor kok Mojopahit to. Oh iya. Iki mandor. Kakang. Kakang ngono motor Kutaraja. Wes kene ayo ditoto wae. Kok malah ngomongnya. Mesti wae lek goblok dene boleh motor. Kena tak percaya mergo itu suryo. Tak bacokke ngono. Sampean piye to, Kang? Aku dhewean wong Tegal. Turunnya sibuk lho. Kok sampean tinggal? Jan, aku njaluk pangapura sithik yen aku ninggalake karo kowe ning gone gubuk kae. Mergo aku arep golek rencek ning gone sisih kidul kae sing luwih akeh. Ayo mau janjine sampean yo. Nek ana Joko Umbaran yo ana Joko Pujan, aku mau melu lho, Kang. Ini lho, Jan. Mergo tak sawang kowe iki wis sayah banget. Kowe wis kowe becik kowe ngaso ning gone gubuk kae aku tak bajotke lampu golek rencek. Aku eman karo kowe mergo kowe iki isih bodoh. Yo supaya nek aku ngerti carane golek rencek iki piye. Carane golek kewan dong iki piye ngono lho. Alas kewane oke banget. Kewan-kewan balak iki oke. Ya aku dak karo sampean to, Kang. Mesti wae sampean tetep ngayo. Kowe bali wae. Kowe ning gubuk wae. Kang, aku tetep melu sampean. Piye? Dan sampean mau janji piye karo Simbok karo Simbah? Ning ndi ana Joko Umbaran mesti ana Joko. Ya yo. Lah kowe kok susul temokane papan kene sing kondo iku sapa? Kakang mondor. Kondo karo aku nek sampean arep ning Kutaraja. Kakang mondor mau sing kondo karo aku kan. Ora kena dipercaya. Mondor ku. Ngene ya. Hujan dari. Iya. Ora tak selaki. Pancen aku arep lunga ning gone Kutaraja mung dikene arep golek gawean. Aku welas karo Simbok lan Simbah
Mergo dheweke wis tuwa-tuwa, aku bakal kepengin mulyakake karo Simbalan. Yo aku melu to, Kang. Aku golek gawean Bojan. Ngarep Kakang wis kandha yen kowe iki isih bodho. Kowe iki durung duwe pengalaman babar pisan. Lah iya. Ning kutha raja iki jembar tegane. Aku dikandani, aku diblowentang lho Kang supaya aku ngerti Dan iki gaweane piye ngono. kowe iki aja ngeyel. Ngarep Kakang wis kandha, nek kowe iki isih bodho. Nek lungane Kakang lunga klenceran utawa pariwisata, kowe bakal tak ajak utawa tak kanthi. Kowe bali. Mau Kang. Ayo ora. Aku melu sampean Bali. Mau. Aku tetep melu. Adikmu matane to. Oh sepetu. Kowe jare ora nakal karo aku. Aku di terus Kakang. Awet ya pun masalah iki apa? Ini ya, sumben ke nglakoni luwih rekoso timbang Joko Bojan. Aja to sampean kondo kaya mangkono. Nang watake Joko Barang ora kaya Ben lunga sakarepe hujan, mergo wis bisa. Kula jenengmu taklih minak pangseng. Rameswari. Ora kaya padatan Kakang Pate Mangkura suwan sarimpit karo Mbak Dipaluki. Kamu itu Sinuwun, kok kadengaren suwanipun kalih. menika namung kapen ujon. Oh, ngaten. Wonten dange penggalih kena kanthi pindhah ing dalem penjamin ujon. Meneh ngaten saya ngaraketake anggenipun memitran kula dalang mriki. Mekaten kasihan. Lajeng kusuma wartos. Kados pundi anggenipun sayembara punika? Sampun pikantuk jago liring kuning. Sampun. Bocah saking Karangpadesan ingkang nami Kebo Marcuwet medhai Adipati Bandar sekali. Nggih, nggih. Aku muni ngosinuwun. Sak mangke Adipati Inggati Kebo Marcuwet nanging Ari Kalanggan punika balela ing Mojopahit. Ugi balela. Sobi, dika kula aturaken temut. Tuk rikala Dipati Bandar Subali. Nggih to? Ayo Subandar ngatos Kebo Marcuwet. Menika ugi balela. Nggih to? Menika leres. Pramila ing kalenggan menika kadipaten ganti ingsun Basmi. Sak mangke dadi dipun basmi liripun kaseputi. Sampun boten betaken jumeneng Adipati wonten ing ganti. Menawi kala saking ganti, monggo kula aturi mboyongi mapan wonten Mojopahit ingkang tesih wonten papan ingkang wedha. Oh, ngaten. Kejawi saking menika Kebo Marcuwet menika pawakanipun anggegrisi. Ngaten to. Menawi balela menika bebayang. Mila ingsun sayembara malih Kang. Sinten ingkang saged mejahi Kebo Marcuwet? Ingsun Ganjar ingkang meruwat. Mangko to
banjur sugih bondo wani kendel munggah sikilmu ana ing pendopo Majapahit apa karepmu Mbak? Panjenenganipun menawi kula kirang kota. Estunipun kula kepengin suwita wonten kersanipun Sang Prabu Majapahit. Arep suwita. Ugaran anggonmu sowan bareng sinang ingsun nibakake sayembara. Sayembaran isun marang sapa wae kang bisa mateni Kebo Majapahit ingsun ganjar bumi blambang. Reneng iki bareng sinang kowe sowan apa kowe sanggup mupu sayembaran ingsun? Najan to ora kados nopo. Kula saged nglampahi. Kowe sanggup mupu sayembaran ingsun? Menika leres. Bubaran yen pancen mengko ing mengkone ke bisa mateni Kebo Majapahit. Kowe ingsun ganjar bumi blambangan. Kang kapindho isih ingsun paringi putri Triman. Putra ingsun kang isih mapan nego garbane Prameswari. Besok yen miyos putri bakal tak jodohke karo kowe, Mbak. Menika garwa kula ingkang matur sedaya. Saklagipun Sang Prabu Gawatujung peparing boten katimbang-timbang cakelingipun. Kaya-kaya ngrumiyi dhateng panguwasaning Gusti. Remeswar. Dewa dalem Coba ingsun mundhut pirsa. Putramu kuwi besok miyos aku apa putri? Sinuwun Prabu. Putra panjenengan menika rakyat wonten Sumatera. Kula ugi dereng mangertosi yang lairipun menika mijil kakung napa putri. Dadi sliramu urung ngerti. Dereng mangertosi. Kakang Udara sinuwun, monggo sakmenika ngawontenaken batangan. Cangkriman. Kok kados taksih putra taruna kemawon. Kok mawi cangkriman. Awit menika kirang duga raos semana kula ingsun maringi ganjaran putriman kali si Jogombaran. Lajeng punapa cangkrimanipun? Monggo sakmenika ndika kula aturi batang. Anak kula benjang lair kakung napa putri? Menane ingkang putra. Ingkang taksih wonten ing Gedhong Kencana. Terus Jajeng Palupi. Nuwun sewu lho, Nggih. Sinaosa Sinuwun Prabu Balatunjung menika ngutus dhateng panjenengan supados batang dhateng kadhanipun Gusti Prameswari. Sampun lho Kang Mas. Sinaosa kados pundi panjenengan nika andhahan sampun panjenengan Kang Mas. Oh, kaya ngono. Sinuwun. kakang monggo. Menawi kula batang langkung rumiyin kok kirang pantes. Langkung rumiyin sedal ingkang batang. Oh, ngaten. Lan Cik. Menika jumbuh dateng kawontenan. Rikala ingsun badhe paring ganjaran kalian sumbaran Putri Triman. Dikosdo sapemedo dateng kula. Kok dhisik kersane Gusti. Kok kaya ngerti sadurunge winara. kula mriku dapur ngemutaken Mboten napa-napa. Dados
menika mboten wonten patih, mboten wonten ratu ingkang wonten Brahmatunjung kalih Maudara. Menawi saestu Kamudara mboten kersa batang langkung ringin kepeksa kula ingkang Monggo, kula dherekaken batang langkung rumiyin. kula nuruti ndika sami muji. Anak kula benjang lair kakung. Saestu. Sinuwun. Batang menika namung kalih. Kakung no putri. Radene Wisnu Prabu menika batang. Miyos kakung. Kula pembatangan kula miyos putri. Brahmatunjung kalih Maudara. Mlakune siji ngaur siji ngidul. Wis ora padha. Menawi saestu batangane Brahmatunjung batangan kula niku kalah. Bang seseni. Brahmatunjung manyuswa. Kejawi saking menika ingsun badhe supata menawi saestu anak kula benjang miyos putri dika menang kakang. Nang mutemut menika mboten sawajaripun anak kula badhe kalandak yen tiyang asane sampun Kula kok bingung dhateng Sinun Prabu Brahmatunjung. Piyambakipun ingkang ngendika ngajak batangan dhateng panjenengan. Panjenengan dhateng Gusti Prameswari kok ajrong penggawi Iki garapanipun kakak. Pancen sengaja. Open dadak sepiro to foto batinipun Wisnu Prabu Brahmatunjung. Eling-eling. napa menika Kang? Pancen sedes mentaku rikala semana. Lamun to dumadi miyos putri Sinun Prabu Waksa Majapahit. Ing kula kakang nindhek kepatihan ana Majapahit bakal 7 taun suwindu lawase. Panjenengan dalem ugi nilaraken dhateng kula. Kang Mas, menawi sedaya kula wau sampun kersa panjenengan dalem, kula namung dherekaken. Monggo. Dhuwur menungso. Tegak mengisor. Yen menungso sira iki apa kowe kegumar cuwek? Aku kegumar cuwek. Aku Joko Mbaran. Apa karepmu, Mbak? Goleki kegumar cuwek.
Ah. Wong aku iki dodeleken gedhi kok. Ora payu blas kok malah ana wong pating keloreng. Gedhi kok blabar kabeh. Oh ya kok menawa ngene. Alane apa, becike apa? Wong tetulung ki kok menawa lahir batin atine nggone pengin tulung karo liyan. Kala mongso iso dadi tak ombenane legenku timbang legen ora payu. Mergo legen iki ndek esuk kula dodol sedina ora payu. Nggih, Sing ngombeni aku. niku kula teh. Nek ngono iki mau legen. Nggih. Aku matur nuwun karo kowe Pak, aduh awakku loro kabeh. Lara kabeh. Ya sampean kok do ubrah keteni kok tiba tanah. Aku iki mau latigo. Lah terus napa? Aku iki mau gelut. Gelut karo sinten? Gelut kalau jenenge Kebomal Toet. Pak, Sampean kok wani-wanine gelut kale Kebo Marcuet. Kebo Marcuet iki menungso kang pinacah. celitane dawa. Sadurunge aku celita aku takon kalau kowe Pak Dodo legen. Nggih, Jenengmu iki sapa? kula niki Bapake Tulkiyem. Kula niki jeneng kula niki Dayun. Dayun. Nggih, Nek ngono Dayun Pak Ane Tulkiyem. Bapake Tulkiyem. Dayun Pak Ne Tulkiyem. Nggih, pripun? Celitane aku mugi Patemboyo. Patemboyo sinten? Ana nggone kerajaan Majapahit. Lakon kerajaan. Bener. Lah nggih. Bener kandhamu nek kraton. Nah, terus Iku beda yo Yun. nggih. Dayun. Pripun? Ning gone kraton Majapahit. Nggih. Aku entuk. Aku dikongkon mateni karo Marcuet Yun. Aku kok bingung. Ganjarane bumi sak sigar semangka. Aku bakal diwenehi bumi gratis. Oh, Waton aku bisa mateni Kebo Marcuet. dadine iki sayembarane Ratu Majapahit. Bener. Menawi sampean saged mejahi Kebo Marcuet. Kaya ngono Yun. Marcuet. Marcuet Yun. Marcuet. Oh. Sampean diganjar. Aku diganjar bumi ana ing Granti. Nanging ya ki mboten badhe lakon. Yon, Pripun? kenapa kowe kandha kaya ngono? Mergo Kebo Marcuet niku tiyang dedaya. Najan to dhewekne digdaya dhewekne seti. Joko Umbaran yen durung bisa mateni karo Kebo Marcuet. Joko Umbaran ora bakal mundur Yun. Dadi ini sampean sumpah. Iya Yun. Sampean iki jane anake sinten? Aku anak Ibu Jinggawati. Ana apa Yun? Sampean iki anak Jinggawati. Biyung Jinggawati iki wong tuaku Yun. Oh ngaten nggih. Heeh. Niki enten dalan. Dalane piye Yun? Sampean mungkin nek pun adep kalih Kebo Marcuet. Nggih. Aku nek wis adu arep karo Kebo Marcuet, Yun piye? Sampean sumpah nek aku ora iso mateni kowe luwung aku mat. Ngono. Kowe nek bareng pun sampean dikundang meleh. Nah, sadurunge aku mati, aku tak banget biung.
Aku kudu kondok koyo Weh, ngono. kudu kandha ngoten. Sadurunge aku mati aku tak pamit karo Pamit biyongku nek ditakon, biyongmu sapa? Biyongku Jindowati. aku kudu blok. Wah. Terus piye Yun? Nah, menawi ngaten mergo riyen iki nate Kebo Marjoet tresna kalih biyong sampeyan. Nalika semono seneng karo Weh. biyongku. Menika sampeyan dereng lair. Banjur dhewekne ora tega. Nah, menawi sampeyan muni ngoten, mengke mesti mboten tegelan antara. Mesti kaget sampeyan iki anake Jinggowati. Bener Yun. Nah, Kebo Marjoet mesti teksih pengen cedhak kalih biyunge sampeyan. Mergo dhewekne kepati-pati Seneng. tresna karo biyong. Lah, terus mengke nek kan meterke sampeyan padha ora iso mlaku. aku etok lumpuh. Eto Ora iso mlaku. Terus piye Yun aku Mungkin, Nek. ngono Yun. gelem mudoke nek Oh. digendong. Aku njaluk endok. Jaluk gendong. Sakwise aku Nek pun digendong, Oh, piye Yun? sampean gandukan sungune kiwa tengen. Mergo napa? Kebo Marjoet niku kekuatane teng sungune. Nek ngono pengapesane Kebo Marjoet ning sungune ya Yun. Sungune pun sampean gandoi. Sungu loro niku poklak. Mesti apes jaya. Nek ngono tak sempale Yun. Apa? Minggir lah sumbarane Yun. Ayo kowe Kebo Marjoet. Jatuh kowe wong sekti ayo mati kono sumbaran. Aduh, awakku lolo kabeh perkara kowe Kebo Marjoet. Isih wani sumbayang pengarepane Kebo Marjoet mbaran. Mergo aku wis sumpah ana ing pengarepane ratu Sinun Prabu ana ing Majapahit. Yen aku durung bisa nyangking gembungmu aku ora bakal balik ana ing kraton Majapahit. Yen ngono kowe kena bosen ewon biaring cermat. Ini kowe iki yo sesian aduh. Iya, aku ngaku kalah. Kowe kae aja mesok kowe mbarang. Kebo Marjoet, aku gelem mati. Nanging sadurunge aku mati aku tak pamit karo biyongku. Kowe pamit tok karo bapa biyong mulangan kowe sik ndek bapa lan biyong. Biyong Jinggowati aku njaluk pamit mati yo. Pamit sing Aduh, ayo aku paten ono Kebo Marjoet. mbaran. Kene ora mau kowe kon ndolamonku anak Jinggowati. Saiki bumu menyang ndi mbarang? Ibuku ana ing kene gambir seketi. Kangen jerone atiku kepengin ketemu karo ibumu. Aduh, nek ngono repot banget aku ora bisa mlaku. Nek pancen kowe kepen ketemu karo biyongku aku njaluk endong. Mau panen kikire pun paman tak kukir. Kowe mbarang. Kebo Marjoet. Pripun ta? Dayun, Menak jinggo inil. dheweke wis mati Yun. Kelakon sungune tak poklek. Sampeyan nggo napa niku? Iki sungune Kebo Marjoet Yun. Mila ngajeng kula matur. Mergo kekuatane Kebo Marjoet niku teng sungu. Iki wujude Sarene Yun. sampun sampean poklek. Kedadian Kebo Marjoet mati. Sing sisih tengen iku kenging dipun wastani pedang Kutha Rupaya. Iki Yun. Iki apa Yun sing sawiji Yun? Nah, ingkang setunggal menika kenging dipun wastani
Iki godho wis iku. Nah, niku piandel ingkang ampun. Pomo dipomo, kula matur kula meneng kalih sampean nggih. Nyun. Sampean benjang menawi sampun nampi ganjaran. Ampun ngantos uwal saking pusaka niki. Nek ngono iki dadi piandel Nggih, nek sampean iki uwal saking pusaka niki apik jaya. Ngaten nggih. Niki mestine panjenengan badhe sowan wonten Mojopahit. jaluk ganjaran yang Mojopahit. Ngaten nggih. Sarene menika sampun rumiyinan Sang Hyang Pradowo Pati. Benjang-enjang kemawon mentosi pletek ing saya saking wetan. Mila menika monggo sareng-sareng nyuwun kersane Gusti Kang Akarya. Mugia cariyos pamundutan guguripun Kebo Marcuet menika mugi-mugi dados katentreman wonten ing negara Mojopahit. Amin. Tentreming negara Mojopahit lumarat ingkang kagungan kersa. Amin. Ingkang ndatengaken ketoprak agung budaya. Amin. Mugi-mugi selamat ketoprake. Amin. Selamat sinanggap. Amin. Sasampunipun nanggap ketoprak agung budaya. Amin. Mugi-mugi cepak rezekine. Amin. Ada ing bilahi Amin. panjang urip. Amin. Boten wonten alangan setunggal. Amin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.